Oh. Dek. Nek jen endah ampeke. ampek piye wong urung kenek kok. Bojoku lho ora ketatap bathuk. Kesenggol tanganku lho. Heeh. Kowe iki ora ngerti. Ayo. Iso apa ora? Ya wirang no gentone tawang sari. Iki kabeh ora nyandak. Sing ngomong ora nyandak sapa ayo? Nah, kene. Ayo Jiro. Terus. Wah, apa ayo kene. Ampuh ora ayo. Urung tekan. Kok malah balik rono? Kojak. Aja mukok lho, Le. Mas Kojak. Dijak rene. Oke. Mencos. Mencos dase. Kono nyedak bose kae. Nyaket tuan rumah karo Mas Nur, Pak Denur. Ayo kene. Lho tuan rumahe. Arep diparingi dhuwit nek arep didoni lho Ya. ya. Ngono, nyedak. Karo jenggleng no.